Gus kondang kaunang-unang negara Ngamarta negara kang tata titi tentrem ayem-ayem maripah kula jinawi datang wonten sabru seki saking manca negari ingkang kumawantun ragah gajah negari Ngamarta awit adri dhateng kasektipun para satriya Pandhawa dasar dadi sumbering kautaman pangleburing para murka ora mokal yen to kathah para narendra kawula saking waca negari sami nuwun tuntunane kautaman pinunggil semanten candraning praja nggih ingkang wis pareng lenggah dampar kencana negari Ngamarta punika warnanipun narendra ingkang wis kalupa kesuman watak lega donya lira ing sirna ingkang sinuhun jejuluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Gunapalikrama ya Prabu Darma Kesuma ya Prabu Darma Putra ya Prabu Darma Wangsa ya Sang Tandha Wijakangka ya Sang Ajatasadu narendra kang berbudi walaksana berbudi walaksana lega donya lila balaga lirih berbudi ateges narendra Ngamarta narendra kang lumpuh sakiring kalpatan dhateng sesami sami ngagesan sinebat Bawalaksana tetrayekta narendra Ngamarta remen paring dana dhateng sandya para kawasan negari rumaos keserakat pandesanganipun sinebat narendra ingkang lila balaga awit nata Ngamarta tetewuri tepan dalu tansah paring ganjaran dhateng para kawula kang ageng labuh labetipun dhateng Praja Ngamarta ngagem busana ingkang dhateng Spintro Pranggini ketingal Demes luwes amranani dateng ingkang amresani mengraken para abdi dalem budhe Srimpi Manggun Cepi Kepengitan lenggah dalem kang Sinarata Ngamarta dinapi dhateng kuswanipun ngirayi sak kembaran satring sawu jajar satring ing bumi rah palung kekasih Raden kula pinten Rai Raden Sedawa Raden Pinten lan tansih nampi kuswanipun Pandhak Pandhawa Satya Jodipati kekasih Raden Harya Werkudara ya Raden Harya Sena ya Raden Bima ya Raden Wijasena ya Sang Bilawa Satya gagah runggah gedhe dhuwur dasar sekti Mahabala iku pinangka betenge negari Ngamarta iku kondhang kasudityani
dene piswanipun pamadyaning Pandhawa satria Madukara. Kekasih Raden Janaka ya Raden Arjuna ya Raden Permadi kumbang ali-ali wali kidhi ya sang Pandhut Tenaya. Satria bagus tanpa cacat. Andheku-ndheku piswanipun wenten sampun raka ajrih yen kalbatan. Ingkang nungging penerang putra Jodipati Raja Mudeng Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca ya Raden Kaca Negara ya Raden Rimbyat Mojo Tampang Tara Daung Katuka piswanipun Ki Lurah Semar Badranaya Nakula Semana nata ngamarta prisa piswanipun Ki Lurah Semar tuwuh kraos pitaken menggeng batos menapa kinten-kinten Ki Lurah Semar mboten pinanggih nata Dwarawati awit manut aturipun Raden Harusdiadi yen to nata Dwarawati badhe kampir wonten Karang Kabulutan nakala Semana Sigranabda ningali para kapten paring dawuh dhateng Lurah Semar kene ngangsek kenya marangsuwan mangkono wijiling saben dari keparang kawya sing laku
Kakang Bawono langgeng sinunggi datan amrah. Kadangipun Kakang Dimas Bratasena sartane Yayi Arjuna lan Nekula Padini Sediwu lan uga putraku Gatotkaca ora ngira babar pisan. Nakala semana pun Kakang nampa aturi Dimas Tyaki ngenteni rawuh Koko Prabu Bathara Kresna. Koko Prabu Bathara Kresna manut aturi Dimas Tyaki arep kampir ana Karang Kabulutan Dimas. Iya. Nanging malah wektu iki Kakang Semar wis sebo ora bebarengan karo putra-putrane Nalagaring Petra lan Bagong. Enggal ditageke luwih dhisik. Apa kira-kira kaki rembes ora bisa kepethuk karo Kresna kakangku. Kakang Semar padha kanthi raharja pisuwanmu Kakang. Ya aku bender. Matur nuwun Sinuwun Ngamarta paring pambagya dhateng pisuwan kula. Nuwun nampi pangestunipun Sinuwun Ngamarta. Widodo mboten wonten sambikala kula sowan. Kejawi saking menika kula ngaturaken sungkem kunjuk wonten ngersanipun Sinuwun Ngamarta. Iya Kakang mus ingsun trima kendelo padha-padha. Muga kepareng lenggah ingkang prayoga Kakang. Oh nggih, kados mboten kirang sekeca. Lah kok ora nganti putramu Nalagaring Petruk lan Bagong. Anak-anak kula tilar teng Karang Kabulutan. Jalaran bocah-bocah anak-anak kula niku nek melu kula niku mangke dukukan tembung. Bocah telu kok do nembung dewi-dewi. Lah sing wong tuwa kaya ngene iki sing rekoso. Iya Kakang. Wah. Padha kanthi slamet sowanmu kaki rembes. Nggih, pangestunipun Ndara Bruwet. Boten wonten sambikala kula sowan wonten sanipun Sinuwun Ngamarta lan para bendara kula. Kula ngaturaken sungkem Ndara Bruwet. Ya tak trima kendelo padha-padha karo aku iso matur Bruwet. Lah sampean bageke ngarani jeneng kula ya Rembes kok. Sampean ya kula arani Bruwet. Ora ngrasake matane beseset. Padha kanthi raharja Kakang Semar. Pangestunipun Ndara Janaka mboten wonten sambikala. Den syukur binagi sewu. Padha kanthi raharja Kakang Semar, padha kanthi Basuki Kakang. Nggih pangestunipun Ndara Nekula Ndara Sedewa. Kados mboten wonten sambikala kula sowan wonten Kraton Ngamarta. Syukur binagi sewu. Syukur binagi sewu Kakang. Padha kanthi raharja. Nggih pangestunipun Bendara kula Gatotkaca wilujeng nggih. Kejaba sangga iku Kakang nalika semana para kadang Pandhawa wis manunggalake rasa sedya njabel negara
negara Ngastina yen ora diparingke utuh para Pandhawa wis manunggal trima nampa separuh. Ingkang rikala semana tak pasrahke yoga Wirawan tak kanteni putra Antasena lan uga Dimas Tyagi. Manut ature Dimas Tyagi, Koko Prabu Bathara Kresna arep rawuh ana Ngamarta nanging luwih dhisik gadak kampir ana Karang Kabulutan. Kowe lah yen sinuwun Bathara Kresna kula mboten kepanggih. Saged ugi lampah kula niku ketlisiban. Iya. Lah niki gandeng kula niku sowan. Senajan mboten ngejak anak kula telu. Kula badhe nyun prisa. Wonten wigatos menapa dening Hyang Ngantu rawipun Sinuwun Ndarawati. Kakang ya waleh-waleh apa dina iki ingsun semedya ngaturake pangunek ana ngersane Kakang Semar. Nggih. Sadurunge Koko Prabu Ndarawati rawuh muga kersa Kakang Semar pinangka gumantine Koko Prabu supaya Kakang Semar dadi sesepuhing para Pandhawa. Mengkono Kakang. Wah. Manggirin lho. Lah kula niku ming wong cilik, wong klak-angklik, lungguh kula tendingklik. Barang kula panganan kula namung ceker pitik, men pitik potong. Lodor. Niku mawon ceker pitik dereng nganti kula pangan pun Kirik. dimplok bocah saking Mijan. Kula peten kirik. Anak kula gareng. Tak kira kirik. Gareng niku anggere muni kepethuk ayam potong saking jam-jam. Mangan gagak. Diamuti. Lah kok kula kok supados dados gentosipun Sinuwun Ndarawati niku nalaripun kados pundi? Kakang Semar Lur para kadang Pandhawa wiwit timur tekan biasa padha sepuh. Iya tekan wektu iki kok kaya-kaya durung tau krasa urip kang mulya Kakang. Mula banjur para kadang Pandhawa manunggal semedya nagih negara Ngastina senajan yu pancen ingsun ngakoni Kakang ora dadak nganggo tetarenan luwih dhisik marang para pinisepuh. Delok pentil lagi. Delok pentil. Apa yo Delok pentil. lakon kang ingsun sandang barang para kadang arep kebacut-bacut Gitar urip ingkang apa iki wino. sangsara kaya mengkene Kakang. Oke, senaku film Korea. Belakane wektu iki para Pandhawa bakal njagel negara. Tenang aku. Roh deh. Kepriye mungguska penemune Kakang Semar. Oh nggih. Nuwun sewu nggih kula tak matur sedhik. Iya. Sing jenenge wong prihatin. Dihapus iki. Ora kok Dihapus. wong prihatin kok kudu munduh kamulyan niku boten. Harus salah. Jalaran wong prihatin iku iso uga sing diprihatinke anak putune besok. Dadi anak putune niku dinyenengi kamuktene. Jambi Kula masuk pitados para bendara kula Pandhawa niku miskin bondo